Ngendi kang iki? Patene ngendi? Aku tangi turu. Mangan malam Assalamualaikum bos. Iki kita ibu. Aku tak salah sih ay. Mangan untuk ibu ke mang iki aku lali mangan tak tinggal turu. Sambel lombok yo sate terus tempe terus jangan lode mancing dibingung aku iki ae sambel tempe pilah-pilah ya udah kiri matangnya su betul nyampe turu lah aku keselera karo-karuan bisa 6 dolar itulah pindi untuk ditelas pindi kan Bismillahirrahmanirrahim lele ini karo sambel gawean dhewe tangat ngatai era guru-guru emang kalau sambel pecel nanging sambelnya kurang asin sambel pecel sambal dulu kacang asin itu makanya kita ya krimis itu udah wah itu kayak sudah orang paling bukan tuh ngombe berarti gaman kok beras aslinya kalau ini untungnya kenteng kayak tunggak kok emang aku tak uploni gerendar kayak orang anaconda ambil itu semua kali so terang akan sawat buka nih buka sore
butut enak ini. Enak yo yo. Kecil kan, jangan. Nggih kula niku bate akeh nggih, kadang sithik mawon yo isih akeh terus ngeten iki. Masalahe kandhe niku mangane iki cacah niku aduh seneng jajan. Nek kula jajan gak seneng blas. Lha kira tak kayak jangan ngono iki asline jangan tewel. Tingat-ingat nanging rasane niku ora iso kaya iya jangan tempel sing ini ngono kalau gak iso ini ketoke apik nang iki malah apik niki nah rasane niku kaya anturut niki pun tak pangan. Kadang tak kayak sambel sing sedep nih lho, rasanya mungkin semalah nih lho. Guru-guru di colok karo sambel sing enak niku. Niki sate ala. Iwake niki sate kere nih lho. Iwake niku ora nek daging kulit cilik-cilik sak lha. Niku buatine ra tatanan niku aku sate niku. Dadi tanggren. Lah kowe roh mau atene niku didelok mripat gak mentolo. Oh, iwak niku halal. Lho, cumul-cumul lah iki kok nyujine gak kecodos cangane tangane aku. Niku jangan tewel nih. Jangan tewel yo enak ngampuni. Nang koyo aku tau manjel teh jangan tewel niki niku endi wae. Iso ora karo-karuan. Tahu ngono. Apa piye yo? Tak colok karo sambel kuwi rada enek antepe ngene. Bawang turu lah. Geletare padhok singkong ora krasa. Dodol ngeletak turun lho. Mangane karo mikrak. Ngono jangan tewel ning nasi padang sing kok kene. Enak lho mun. Padahal itu nggak mungkin tetelane. Enak bro, kayak tetelan no iwak opo. Nek kok rasane so ambiar. Mungkin ini kekurangan apa? Kurang santan padahal. Sing mari enak ku santan. Kurang buket ngono. Itu kono lu klopot salah lho sing kok tuku niku pas-pasan. Santen salah. Ya enak, blas.
Jojo tak campur tak colok kalau sambel kuwi sepodep ngono ya sampean mriki mangan langsung bopai itu. Saya tukar nih kan mata dewe dah. Ngomongan gue kadung dodolan, kadung bisnis niku gak iso nyandak gawe. Bisnis ngono wes, putih kok ketak dirawe. Tunggu nih ada omongan. Orang dia iwa, remang sambo apa kuda ya sama iwa. Lalu ane iwa. Ngundano siji-siji nantano yo karo sambel naik. Ya tak coro enek karo iwa apa. Atus. Piampu. Mangan ngeten iki gulane wis anu. Gulane wis mangke mendem nomor 4. Pian-piane. Tak inti mana? Pian kita menurut kula rasane umat akeh ini tenem. Piang ngeten sing enak ibu. Piye carane gawe tau mangan piye apa? Nggone perlu enak niku. Ana cambai. Ya kalau cambai wis waduh pe kilo. Sesuk dinane Senin. Biasanya kalau jangan dodol dino Senin kuwi yo kan. Rasa sepi-sepine kalau ada dodol yo tetep entek mawon. Angger gak ketraudan. Kalau dodol kan ngrung entek ora wani mulih. Selai sepuraan tak itu no santai wis tuku piro tak kaya anggere kadung ngidel ngono kulo tukon piro tak kaya ngetop ngae omahan. Kali lagi nendok waduh karo aku mayu aku dadan gitu. Udah sepi nih ya kalau di kamar. Tutupi meleh. Ini kucing ora dijan kucing kula niku. Ora kok kucinge wong-wong geragas mesti. Nek wonge geragas niki. Lho niki cuci mulute gedang ijo. Gedang niku digedhek sampe bare madang. Alhamdulillah. Ini mangan seger enak iki wajah. Poso ngoten buka gitu ya. Seger niku.
ora irang. Murah nek gedang desa ngene iki nggen kula ora. Murah nek daerah-daerah luar Jawa itu gedang iki wis. Indonesia niku pusat ekonomi Jawa niku. Najan golek dhuwit ning Jawa iku yo rada susah, rada angel. Daerah darane niku yo iso-iso mesugihan ngoten niku. Daerah darane terus cudhek pinggire. Nanging apa-apa murah ning Jawa niku. Wah, kula dodol ning ratan kuwi yo. Kancaku yo jagatan. Kenalanku ngono ki ya saben ubur ngojo ngaku wong randu dato nek gak kenal buang rujak. Itu kenal kabeh sing ana Jakarta, ning Papua, Sumatera, Kalimantan wah. Ning kono ki yo jene yo dhuwit yo padha ae yo rada genah jene, karo darane. Ning kono ki apa-apa larang. Oh. Makane wong sing merantau-merantau wonten niku iki yang merantau ini biasanya jarang mungkin yang Jawa, kebanyakan Indonesia itu Jawa. Di mana-mana itu dari Sabang sampai Merauke wong Jawa ini jagatan. Yang merantau ra iso mungkin niku ya. Kebanyakan mereka kuduran di duit. Ongkos larang. Aku bisa yo ngono. Merantau iki wae bodo takbiran kuwi yo. Wah, ngelus dodo ben mulih ganti duit. Yo. Tengok-tengok ning kos-kosan. Iya, makanya ning Jawa ki yo dhuwit piro ae mubeng. Sebab apa-apa murah. Iki jajan bodo kula ngetesik niku nanti itu garing. Niki jajan bodo nang jerone napa napa jerone yo iki tulisane banyak nabati yo. Di sini mbok apa? Bisa lho, bisa roti. Oh, roti ini pirang-pirang iki Oh, bocah sakniki panganan ngeten iki doyan. Jaman cilikanku jagung diwelut ngono wis enak kapan. Untuke tak iki gara-gara mangan jagung welutan iki. Jagung diwelut dipanai iku jagung tuwa iki sikire nang dhuwur to. Iku dibakar. Wong udan-udan kletek-kletek ulir niku. Wis gawuri ra karo jaman kae jenenge. Panganan ngeten iki. Panganan londo cilian. Panganan londo iki. Anggeran puter enten ya. Bodoh niku jarang nemoni jajan ngeten niku jaman semono lho. Jaman 70 rono niku wae. Wong ngrasakno mangan enak. Wong klambi ora tau salin. Aku niku wis dhisik iki tukono karo kathok kolor pak niku. Sing jenenge kathok kolor trililin apa niku. Kene amane sing moror ngoten niku turun dadi nggo niku moror turun-turun niku tumone kathok jagatan. Mungkin nggih dinggo mangger jarang salin wong kathok ya beto. Niku temok kathok wae mangger anu dinggo kok clowekit nang niku lah. Pokok bariku kok umpah di pinggir kali. Terus garing ku sangu gendul ngeten iki. Gendul karo matos nanti ratak-ratak di giles karo gendul itu mone mati. Jadane iki jajan iki. Ini mana sinten kula nggih supe niki. Bodo niku wis bodo dik ngarane niku kula gak ngembut gawe tak sedina sasi to. Rawat sekit
sing jenenge Diajan diteri penonton saka luar negeri. Wah. Alhamdulillah batinku. Wah. Ini yang foto ngene iki terus ya aku nang iso tuku mobil Alphard tau. Belum kesek iki. Campur-campur lho. Ora doyan bicarane iki. Yo ngono. Tangan yang dicoba surat dulu ya. Terus ini ajeng besar iki, bar besar korban. Bar dino korban lho. Biasane niku ngen kula akeh iwak. Jadwal ning kantor kula budal ning kantor niki peteng. Peteng sampean seturu lah wis kelapran ning pasar. Neng kula dodol niki ning pinggiratan ya. Mario banget suwe nih, Cak. Dodol sarep 40 tahun ning ratan. Aku. Arep 40 tahun kurang sithik ngono iku. Dodol ning ratan iku ya wis saking akeh kenalane. Akhirnya ngono ku yo ditukoni terus ya. Bakal cek ikatan ta iki. Tukel loyongan yo ngalur itu man kata. Wong gumun karo aku guru-guru randu akeh bakal rujak ini pertama iki kula niku randu. Anak keluar itu dipandang orang sebelah mata dari jauh kan kelihatan wah bocah iki ora aku melok dodol ya rugi no udah melok dodol. Ada yang pelopor ya rujak teng randu batu iki kula niki. Yang kula niku asline pelarian sing kota. Teror yo jarang sing bertahan. Macam ini bakul niku dek bakul panganan dek saiki gak payu sesuk gak payu mbuak. Yang pertama bakul niku diange dan ning dalan niku yo bermuka ceria selalu akrab ya boy. Mengikuti dari keadaan mereka nukoni wong tuwek ngono yo aku macahe tuwek jadi aku wis tuwek mulai sing nukoni bocah ABG ngono yo pembicaraane yo aku bocah ABG mulai sing nukoni bocah cilik-cilik ngono aku iso kamu fase dadi bocah cilik ngono iki pelanggan saya iki ora terus semua nang karo aku. Koni rondo-rondo iki aku yo omongan yo ngimbangi ngono kuwi. Entuk koni wong ustad ngono yo padha ae. Nang aku rek dodol ning ratan iki yo umpama, gak umpama tenan iki. Lah bocah iki gendong cah cilik ngono kuwi. Cah cilik to. Dagangan karo jenenge cah cilik niku ngingetno ngono kuwi. Niku lho aku urung nganti njaluk tak tawani. Anak pengen mangan apa? Wis nyampekno. Apa pengen semangka, melon, nanas. Ngono nanas sih jarang bocah cilik-cilik. Apa kates ngono kuwi. Gratis. Ya tek mboke lek, mboke ya tak kei, kene apa kene ngono.
jenenge bakul iki sisane sedekah ya tek dodol ya sedekah panganan wong jenenge duwene panganan. Tawani mesti nih. Ambek orane akeh tak tawani kadang-kadang kula niku yo nek kadung sibuk niku lali. Kadang niku yo wong ki ora kabeh duwe dhuwit. Mboke kepengin rujak nang duwe yo kuwi, anake iku kepengin mangan buah, pengen sing ngeti. Lho, nek karo aku mesti aku tak tawani sih. Cara berdagang saya seperti itu. Jadi ini orang ini tuku mampir yang rujakku selain bahagia hatinya. Wah kan orangnya ratanya itu pinter, itu banyak pinter. Biarin kan. Selain anaknya seneng, ibu yo mangan rujak sok rakon. Panganan ini yang penting siji. Rasa harga tidak terlalu mahal, terjangkau lah, rasanya yang penting. Rujak aku sing angel tak dono guys, sambeli, sebab lek buah itu podo ae, podo ae, ora usah buah super sing ulang ngono kuwi, wong aku pakare buah, ora usah super. Kalau rujak rujak super buah sing rego. Anu nek rujak mie, nek sambelem iku ora enak, ya ora enak. Cemplang itu. Kok semplang jaran kuwi. Nanging rujak iku sing didol bahasane ares gedang tok. Aku sing ngrisi dicolek karo sambel jret. Karo rasane ora edian. Karo sambel iku rujak yo ora waras. Makane sing angel ku sambele. Rasa sambelnya yang paling angel. Karena ini konten lebih, dulu caranya nggak sambel rujak. Ya bakal tak dono lah wong tiap hari saya dagang di pinggir jalan mesti yo. Sebagian besar itu takut aku perkara kuwi kok. Caranya piye aku tak dodol kene? Bayar. Satu ini cangkem iki ratan sedowo cangkem. Bayar. Atone yo mateni guluku dhewe, kenging sandung gawe dhewe kok cilaka. Ya nek dengan persiapan kayak kurang dino. Yo pelanggan kuwi toko. Nang kene ro aku. Lek. Aku ki ngerujak lek. Akeh opo-opo akeh kacang akeh opo akeh rasane kok gak enak pitole nek gak koyo kowe aku dono carane yo kene masakan iku anjene yo saya gak ngunggur-ngunggono gak makanan iku gak sesuai gak dodol iku gak anu yo iso bangkrut ora iso bertahan lama kan. Dari saya berpatang-patang tahun ini disini aku udah putih aku isi banyak wanita yang kecewa melihat penampilan saya itu banyak yang kecewa. Aku nikah itu banyak wanita yang kecewa. Hari pernikahanku dijadikan hari patah hati sedunia. Alhamdulillah lagi dengan keluarga ini makan sore samono kae mang tukon kabeh sing ora sambel dhewe nyambel. Sekian, terima kasih, ketemu lagi dengan gua ngerujak ya. Jajan bodoh guys. Alhamdulillah kan gue camilan nih tau wet-wet aja.